sop barisan wong wedok nggo ngguri. Iki wis pakai ilmu ana sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengko barisan sing paling apik wong wedok iku ning ngguri. Barisan sing paling apik wong lanang ku nang ngarep. Tapi umumnya ning masjid-masjid ning musala-musala seluruh Indonesia terutama umumnya iku disigar bagi dua lanang mbek wedok iki wis anut paham napa Pak? Paham sing niku lho kesetaraan gender lanang wedok setara. Itu sebenarnya pelanggaran di dalam sunnah sebenarnya. Nah, sing akeh ning Jawa nggih. Sing akeh ning Jawa. Iku sebenarnya sudah pelanggaran sebenarnya. Nggih. Secara sunnah iku sing wedok nggo ngguri, sing lanang kok ngarep. Nek disigar dadi loro berarti wis ngadakno kesetaraan gender. Iku wis melanggar apa? Melanggar sunatullah sebenarnya. Mulane wong wedok ning kene wis bersyukur wae alhamdulillah tak miring mempraktekno ilmune ngono. Kan ngoten nggih. Dadi wis alhamdulillah mulane semoga kita dengan belajar mereka tahu. Mereka sing mejite iku disigar. Sing musolane disigar ngerti nek barisan sing apik wong lanang nang ngarep. Wong wedok sing paling apik ning nguri ku ngerti, Pak, paham, yo ngaji. Tetapi tidak diamalkan. Kenapa? Bisa jadi dia masuk kategori apa? Al-maghdub, yakni orang-orang yang dimurkai Allah karena apa punya ilmu tidak diamalkan. Maksudnya seperti orang-orang Yahudi. Tapi yo seperti yo gak terus dadi wong Yahudi nggih mboten. Mboten seperti iki mboten harus dadi Yahudi. Seperti wong Nasrani yo ngono, wong bodoh sing gak ndek ilmu terus ngamal sregep nggih, tapi tanpa ilmu gak gelem belajar, iku dia seperti orang-orang Nasrani. Tapi dia tetap Islam, wong dia yo gelem salat, yo dia gelem bersyahadat, yo dekne apa? Yo dekne apa iku dekne yo Islam dari sisi zahir Islam, tapi dia berdosa karena tidak mau belajar sehingga dia beramal tanpa ilmu kaya wong Nasrani. Terus wong awam-awam sing gak ngerti iku nglakoni kebid'ahan ini karena mereka tidak berilmu. Nggih gak ono ilmu apa? Kenapa dikatakan tidak berilmu? Karena apa? Al ilmu qala Allah wa qala Rasul. Ilmu qala Allah, qala Rasul. Sedangkan kebid'ahan yang dilakukan gak ono dalile qala Allah, gak ono dalile qala Rasul. Mulane kita belajar ini sebenarnya untuk mencari Pak, untuk belajar bersama sebenarnya ini. Nggih. Jadi ilmu itu banyak sekali yang mungkin belum kita tahu nggih, termasuk apa itu ketika kita sholat kemarin tak terangkan nih malam Jumat, ketika kita sholat itu harus ada sutroh ketika kita sendirian atau sebagai imam nih. Harus ada sutroh, yakni ada penghalang nih. Nek kaya ngene iki imame penghalangnya kae dinding nggih. Penghalang harus ada penghalang ya. Karena ono hadis idza sholahadukum fal yusolli ila sutrotin wal yadnu minha nggih. Jadi ketika salah seorang di antara kalian itu salat, maka salatlah dia dengan menghadap ke arah sutroh dan mendekat kepada sutroh tersebut. Jangan terlalu jauh nggih. Dan sutroh yang disepakati para ulama itu suatu benda sing sing ketok sing kelihatan kok semacam pelana kuda, pelana unta. Nek cara saiki ning kene dampar misale sampean gawe sutra nggih. Dampar terusan apa? Tas nggih ketika jenengan beto tas nek salat sendirian pakai sutra ngoten nggih. Iku hukumnya ulama berbeda pendapat, ada yang mengatakan wajib, ada yang mengatakan sunnah. Nek kula milih sunnah, mari enten hadis lintune malih. Enten hadis lintune malih Rasulullah juga pernah sholat di tanah lapang tanpa sutroh, itu juga pernah nggih. Hadis riwayate hasan. Jadi sutroh ideale napa Pak niku? Ideale wis barang ketok ngeten iki nggih. Kaya kursi, dampar. Nggih. Nek apa mang tas sing gak patek ideal misalnya garis. Sajadah itu solusi ketika kita tidak menemukan dinding, ketika kita tidak menemukan dampar misalnya, ketika kita tidak batas, maka solusinya apa? Pakai sajadah, pakai garis. Niku nggih enten hadise nggih. Meskipun diperselisihkan ulama, tapi ada yang mensahihkan dan ada yang menghasankan hadis tersebut nggih. Yani hadise iku idza shalla ahadukum falyaj'al tilqa awajhihi syai'an. Ketika salat salah seorang dari kalian salat, maka jadikanlah di depannya itu sesuatu nggih. Fa ilam yajid falyansib hason, gak temok sesuatu, dinding gak temok, dampar gak temok, tas gak temok, falyansib ason nggih. Apa iku tancapkanlah tongkat. Berarti misalnya pakai ngene iki ya wis kenek udah wae. Napa ini jagrak ngene ya kenek. Ngono ngoten. Sing penting nek penghalang. Fa ilam yajid
fal yakhutta khatton, nek gak temok pakai garis. Nah, tuma la yadurru mamaro bene dehi, kemudian wis gak apa-apa umpama liwate sak depane sutra pakai garis ngene iki wis bisa. Ngene gak nemu misalnya iso nemu dinding sampean merek ning dinding nek gak nemu wis ana wong akeh gak nemu merek ning gone wong sing duduk bisa. Nek wis gak nemu tanahe sangat lapange merek dinding aduh, merek saka aduh nggih. Padahal butuh njogo keluargane misalnya ning daerah-daerah sing lapang misalnya pakai garis atau pakai saja itu solusi terakhir nek gak nemu. Asal isih nemu nggih dianjurkan sangat untuk mencari sutra. Nah, ilmu ngeten iki nggih penting. Termasuk masalah barisan salat niku ketika barisan depan niku umpama lagi ape salat kok full isih ana jamaah siji ning nguri ora usah dipuli dilong siji manggon nguri gawe barisan wong loro. Mergo gak oleh salat dhewean ning sing ngurine barisan nggih. Dadi la sholata limun faridin khalfas shaf nggih. Tidak ada salat nggih bagi orang yang sendirian di belakang shaf. Karena sendirian itu tidak dihitung shaf nggih. Jadi gak boleh. Nek umpama teko kok wis full, nah iku ada ulama yang mengatakan kongkon ngajak bature ngarep kongkon mundur siji nggih. Atau ternyata gak ono sing dikenal kon mundur gak ono sing gelem ya terpaksa gak apa-apa salat dhewean ning nguri karena nek ngarep wis full. Tapi nek ngarep isih bolong sampean salat dhewe ning nguri hukume gak sah salate. Ngarep isih bolong sampean salat dhewe ning nguri hukume gak sah karena Rasulullah pernah menyuruh orang untuk mengulangi salatnya karena salat sendirian di belakang shaf. Nggih. Alasannya apa? Alasannya iku mang sendirian itu tidak termasuk shaf nggih. Jadi harus mencari teman nggih, baik ngajak ngarepe utawa maju mengarep nek isih lobang ngoten nggih. Dadi la sholata limun faridin khalfas shaf utawa la sholata lil ladzi khalfas shaf ngoten ning ngene hadise wonten ngoten nggih. Dadi sampean umpama ternyata keri jamaah kok wis full ya wis sampean ana sing dikenal dijak mengguri. Kok ternyata dijak gak ana sing gelem mundur wonge ora paham kabeh. Wis dikaya aba-aba didemeki ora gelem mundur, ya sampean dengan terpaksa yakni apa? Tidak dibebankan orang itu sesuai kemampuannya. Sampean salat tetap sah karena apa? Karena terpaksa dijak mengguri gak ono sing gelem, terusan ngarep ya wis memang gak ono sing kosong. Tapi nek lagi ape salat, ya jak gelem kudune dijak omongan muga isih kena urung salat. Tapi nek wis salat bocah gak ono sing gelem perkara wonge ya urung paham mungkin kan ono kadang rung paham wong itu dijak ditebleki nganggur wong ku opo nebleki wong ngono to. Kan ngoten-ngoten. Nah nek ngoten niku jenenge hukume terpaksa sampean ning nguri wae gak apa-apa nggih, masuk kategori apa? Wattaqullah mastata'tum semampu kalian sak mampune. Berarti mampune dhewean lah meskipun gak dihitung shaf dia tetap masuk sah karena darurat. Karena sesuatu yang darurat itu akhirnya dibolehkan. Tapi nek sengaja sampean gak sah nggih. Dikuwon ulangi karo Nabi Muhammad la sholata limun faridin khalfas shaf nggih wallahu taala alam subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.